Yo pancen bener ya Mak. Iya. Iki awake dhewe sowan ana ing Sunteraya, ya Jakarta Utara ning daleme panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno SE. Acarane Tasakuran Kitanan Ananda Novian Elva Rusyanto utawa Mas Ian, ya putra ingkang kaping 3 saka panjenengan Bapak Haji Bambang Suparno SE lan Ibu Hajah Yuniarti. Wis kelakon dipagas nalika tanggal 15 Desember 2019 wingi, ya tahun kepungkur. Tahun kepungkur mergo saiki 2020, ya. Lan saiki wis mari utawa wis sembuh no. Ya tegese nggone suka-suka tasakuran bengi iki panjenengane Mas Iyan iso ngrasake melu mresani ya Mak. Iya pancen ya bener mengkono. Wis prayoga. Ya. Aku nyuwun prisa karo astidane Pak Bambang dos pundi kawontenanipun sae bucangik monggo katuran tindak sampun boten wonten toya sekedhik kemawon. Oh iya alhamdulillah. Ngono ya Mak. Iya. Iki uga tasakuran panjenengane Bapak Bambang Suparno. Ya, ngono ya Mak. Iya. Panjenengane kuwi asli saka Desa Puspa, Kecamatan Bruno, Kabupaten Purworejo no. Oh, panjenengane. Iya. Wiwit keng Ibu Seda panjenengane Bapak Suparno ingkang Suparno kecil menjadi tumbuh dan berkembang dalam terpaan kehidupan Jakarta yang keras untuk menjadi pemuda yang mandiri dan religius. Oh iya. Terbukti berkat kerja keras kasorto keutan panjenengane, kemandirian serta prinsip ingkang kuat, beliau sukses mendirikan dan menjadi Direktur Utama PT Tri Kencana Sakti Utama, perusahaan nasional yang bergerak di bidang jasa konstruksi. Ya, dalam kesibukan yang luar biasa di dunia konstruksi, pembina Majelis Taklim, Raudah Yasin, sing jemaahnya mencapai ribuan, serta mendirikan TPQ TPA yang santrinya mencapai ratusan santriawan santriwati. Lho ngene iki lho. Oke para sepuh sing ngendikake nek kowe kagungan dana prabaya dedanakno prabayamu kanggo kebutuhaning masyarakat, kanggo kepentinganing masyarakat. Mula ora aneh nek dalan rezekimu ora bakal wis taklim. Panjenengane ora awel mendirikan TPI TPA sing mencapai ratusan santriawan santriwatine. Ya panjenengane ora awel tasakuran putrane Mas Ananda Novian Elva Rusyanto supikan ngundang awake dhewe sak rombongan. Ya padha karo ya anu no apa jenenge iki menyumbang fakir miskin. Ya ya pancen ngono ya Mak. Iya. Dengan rayaan semua ini panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno seneng tumindak ingkang becik ya no. Kuwi pucuk-pucuk ing gunung no. Ya. Kuwi desa lekak ora enak. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Mula Giri Lusi jalmotan kena kinira arep piyai saka gunung ning nyatane saiki sukses ana ing kota besar Jakarta. Lan panjenengane uga ora lali bangun marang desane. Ya. Desa Bruno, Kecamatan Bruno sing biyen nek munggah ya ora iso nggunakake roda 4 roda 2 kudu mlaku nganggo mpring. Ya. Saiki wis dalane alus kaya dalan nasional utawa dalan utama nok mergo panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno kuwi. Oh iya ya Mak. Iya. Dadi ora lali ora asal mentolo lali karo tangga teparone ya ana. Ya. Lah kuwi bakale mengko disuntet rezekine nek panjenengane ora nok. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Saya bengi iki gelem nimbali nanggap wayang ngono kuwi rezekine saya gedhe banget no. Sing kandha sapa? Sing kandha aku iki. Oh iya. Muga dijabahi sing gawe urip. Amin. Ya pancen ngono. Lan bocah ingkang disupitake muga-muga bocah iki ya kuwi bapake panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno. Amin. Sing disuwun ya pancen ngono ya Mak. Iya. Iki ora sah awak dhewe kakehan gunem sing tanpa guna. Mergo iki awak dhewe dikancani karo panjenengane Mas Bagyo saka Semarang utawa Katelah Gareng Semarang. Jare wis mati. Kae Gareng Salatiga. Oh. Gareng Semarang. Ayo diaturake. Ya, tur dasare lakon iki lakon dawa. Ya. Iki nek ngono Bagong ora ngerol ya Mak. Ora nganggo Bagong rol-rolan iki
lakon wigati kersane Pak Bambang dasare panjenengan iki pecinta wayang Baladewa. Ya. Mula nalika rawuh utusan ning nggon aku paring dawuh, ya ora apa-apa ya Mak. Ya sekali-sekali ngono kuwi. Heeh. Mangga Mas Gareng ya diaturi jumeneng diiringi srampat so. Mangga. Ya diaturake ya. Sembah nuwun. Iya. Gawe iki ora dikomando nek mangsaku ora dadi. Wes. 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 Tawe terus mbok okoli ae. Aku mangsaku kok bareng wareg kok le nyambut gawe girasmen. Oh, girasmen piye? Ah wong terus ora gelem. Tanpa kendang rajalan. Tulung sone kendang pateni ya Mas. Son kendang pateni. Kowe ra gelem mateni son kendang tak pateni dhewe lho. Hop. Iki nek sing ngehope aku mesti ho. Piye? Lho sing ngetop aku mesti ho, mergane iki kan rombong aku. Alah, ora nyandak aku Mas. Iki sing yoga kuwi sesuk nek ndagel nggawa yoga dhewe. Lah wong aku nyangga nyawaku dhewe ra iso kok.
nyangga yoga. Lah iya. Wah, sugeng dalu Mas Bagio, Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Eno. Nggih, Mas. Wah, kepanggih ten mriki. Nggih. Lagi iki lho nampa job ki perasaan kok terbagi-bagi. Kok perasaan terbagi-bagi piye? Bingung, anyel, sedih. Bingungnya perkara apa? Bingungnya kaya panjenenganmu sida apa ora mergo banjir. Heeh. Sedhihe teko dok ditakoni sampe Sambutan sapa? foto tralala. Foto tralala. Lah panitiane ora takon aku teko masak gambar. Lho, garenge dudu aku. Wah, blaik iki. Oh iya. Ning wong aku percaya panjenengane Pak Bambang Suparno apa meneh sing menghubungi aku lah Pak Ranto. Nggih. Pun aku percaya mesti dadi yo lagi pengalaman iki awake dhewe main ning pinggir ping. Pinggir ping ki apa? Iki lho. Iki apa ki jenenge? Kali. Lah kali karo ping iki piye? Endi? Kekompolan wis mak atlet kekompolan. Kok kekompolan ki piye? Kae lho wacane ana tulisan gede. Wisma Atlet Kekompolan. Oh. Kene iki daerah di Sunter. Sunter ki Wisma Atlet apa kae jenenge? Kemayoran. Kemayoran ki tentara wong kae polisi yo kekompolan. Kowe ora tau kecekel. Oh iya, aku sing kerep kecekel kok ya. Kowe wong kale ngudal-ngudal waduh pangestune Mas. Nggih. Ditimbali rene arep Pak pesawat usum udan Argo. Argo. Si majikan kuwi saka tembung Sindoro. Sindoro. Sindoro ki bahasa Indonesia si majikan. Oh iya iya. Ya. Aku ki pikiran nek tok jak ngono kuwi angel rasane. Anjen wah dalangnya anggere duwite wis lunas ya angel mikir ngono kuwi. Tak jak kreatif mumpung ki main ning Jakarta kok Mas. Iya. Nderek bersyukur. Nggih. Jenenge Pak Bambang anggonipun ngitanan putri genah titikane. Wong sing kuat iman iki jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur. Mula panjenengane Pak Bambang iki ngene iki, tetap bersyukur apapun yang terjadi dengan Jakarta, tetap dilampahi syukuran dina iki. Ning beda lanang wedok angger kuat apa ora kuat imane lanang lan wedok titikane gampang. Titikane piye, Mas? Yen wong lanang sing ora kuat imane Kok dodol ning pinggiran tanpa mbok dagangan dodol. wis tau jajan apa urung? Ya urung aku kok ya. Wong nakal kuwi dodol ning pinggir dalan tanpa dagangan. Wong dodol tanpa dagangan ki piye? Terus sing didol apa kuwi? Takon ana. Kok seneng sih Lah aku ora arep tuku kok kon takon. Engko nek kon tuku piye? Lho, ora tuku yen ngicipi ya entuk. Oh ya aja kok ya kon durung ngicipi. Ya peresmiane urung wayangan ngono. Mriko ta? Sen besok peresmian jalan Mas Eno. November sama Mas Gareng. Aku ya muni lho. Kok sama Mas Gareng nyandak enggak? Kaya anak putuku ora pati rekoso kaya aku. Nasib mergo aku ngerti yen bocahku tak sinauke bodho bakale ora dadi wong. Oh. Kuwi nasib segala sesuatu yang diketahui kemudian itu nasib. Tapi kalau tidak diketahui kemudian aku kecipratan, Mas. Cipratan apa? Kecipratan ilmu saka Pak Bambang. Nggih. Mas, jane sampean niku jaripun munggah haji pengestunipun, Pak. Jane pathokane wong muslim niku napa? Ternyata gampang lan mudah. Apa pathokane? Muslim itu MUSLIM. M menjalankan semua perintahnya, metu jangan kamu tinggalkan termasuk sholat sunahnya. L lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. I ingatlah kepada orang-orang yang ekonominya di bawah kita dengan cara memberi zakat fitrah. M yang terakhir menjalankan ibadah haji bila mampu. Iya. Kok aku jebolan majelis taklim gini kok. Ning anu Mas Gareng, ada satu sing saya kagum kadar bahwa hidup itu akhirnya akan mati. Pak Bambang menika tasih sehat, beliau sudah menyediakan liang lahat untuk dirinya. Itu luar biasa. Karena iki perlu tak bahas. Nggih. Karena beliau tuh tahu arti mati. Mati artinya apa? Mati ki M, manusia semua mengalami karena itu takdir ilahi. Nggih. A, akan tetapi waktunya tidak bisa diketahui. Leres. Iku iso dadak iso dawa. Heeh. T, tanpa mengenal sakit dulu. Ora main beliau tok. Lah iya aku ya wis. Oh, wis ya sok liang lahat.
Iya lho Mas, kaya Pak Bambang ora ketang ya miring. Miring piye Mas? Lah wong tanahe sempit. Oh. Sempit, bojoku lemu dientekke bojoku dhewe. Aku entuk sithik tok ya miring ora urung kaya cemplungke ya miring. Ya ora apa berarti sudah sadar bahwa akhirnya Arnendi iki sadar. Iki ya ora jeneng meden-medeni. Makanya selagi masih hidup mari kita berbuat wayang sing diudulake Baladewa. Nah, wis. Wis pokoke aku kon ngonceki jenenge wong wis. Iya. Ya pancen ya. Iki sing disunatke sapa? Novian Elva Rosianto. Novian iki berarti bocah iki laire sasi November. Nggih Pak nggih. Lho, aku melu nunggoni kok. Terus El ki elok bocahe. lah Wih, apik tenan. Sampeyan nek ngartekke ngono kuwi jan pintere ra jamak-jamak. sing ora iso ya jenengmu tok kuwi. Kok jenengku kok ora iso? Jenengku kuwi ora usah diartekke. Sena iki gedhe, Nugroho iki kanugrahan. Wis ngono wae. Ya apa kowe entuk kanugrahan gedhe? Lho ya wis tak apa wae sing tak rasake ning donya iki tak anggap kanugrahan. Oh iya ya bener. Lah bener ya susah ya bungah ya sedih ya itu seneng kuwi namanya kanugrahan. Namanya orang yang beriman. Nggih. Iya. Lah iki coba nek gareng. G. Ganteng ning ora sombong. W. A. Akeh sing nyenengi. R. Rawe-rawe rantas malang-malang putung rikala entuk gawean. H. Gareng nganggo hai. Tulisan Jawa ki renge iki nganggo RHE. Humoris. Tambah nom leh. Ayo. Humoris. E. Cah nom-nom nulis iki pomone siak slang ngono ya S E S L E N K. Dadi ku iso diwaca aja ngayal. Kak. Oh iki kaya bang kae ya. Ha ya bang kae iso dinai G ya iso dinai K ya iso. K. Karo kanca ora pelit. Yen ono. Iya. Dadi pangan dhewe kurang kok kanca. Ana 50 karo tulek matane. Aku mau tawani kaos kowe. Ayang Sugeng dalu nyuwun langgam rengu. Oh ya saking Pak Warman WMC. Oh ya. Amundutan Mbak Elisa dari Dr. Andes Budi Harjono. Oh ya nyuwun apa? Nyuwun liwung. Derek nyengkuyung pagelaran sak rombongan saking PWKS Jabodetabek nyuwun lagu Caping Gunung. Nggih, mengko diaturake ya Mak. Iya. Karo iki sing di Nainawala iki nok ya. Sugeng dalu kami saking nggih Senomani saking Aji Toko Sembako Condet Bapak Sugiono Polda. Oh iya. Kuwi piyaine sing lenggah ning panggung kuwi nok. Iya. Nuwun lagu Lali Janjine. Oh iya, mengko diaturake Mak. Iki sing diaturi sing wong lanang seneng perang iki mau. Sapa? Warman. War iki bahasa Inggrisnya perang. Men iki lelaki wong lanang sing seneng perang iki. Waran Linggih Purwo. Saking Bapak Sutarman Mitoyo Laras RT 012 RW 02 Sunterjaya. Oh iya. Mengko diaturake mboko siji ya Mak. Iya. Nggih. Niki nganu kula niki mbok menawi wonten kanca-kanca sing sak petarangan kali kuwa. Padha-padha sing anak wayange sing mirsani. Mergo kene iki cedhak perumahan wayang wong Barata Sunter ngono. Oh, ngoten nggih. Nggih, lujeng dalu Mas. Wis gelem. Mene gareng kudu tralin ning Sronggot. Mangsamu celeng kowe. Eka. Salah. Asli ngendi Nduk Cahayu? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Sesuai karo pakaianmu lurik. Nggih. Lumaku aja sok seneng lirak-lirik. Oh. Lumaku aja sing lurus aja seneng lirak-lirik. Dadi wong wadon ki sing tajem, konjem ora seneng lirak-lirik. Lempeng. Filsafate kaya Mas Gareng iki. Iki filsafate Mas Gareng. Gareng ki nek nggon wayang matane kira. Matane ora kurang ngunekke kowe ming pancen jenenge iki mripate kira ngono lho. Ya wong gur tak sawange kok wedi apa to kowe? Ora wedi kaya kowe iki nyalahke aku ngono lho. Ora. Matane kira kuwi perlambang wong mlaku ki aja lirak-lirik. Iki ngono ki filosofine ngono kuwi. Oh, mlaku ki jo. Iki nandhakake aku wong sing alim, ora gampang gandeng bojone wong. Oh,
Kecuali yen nunut, ayo. Kecuali nek Nunut. nunut. Nunut iki nyabrangke. Ora kok Kah. Wis dibojo apa rung? Lah napa ya? Lho takon status ya entukno. Ampun. Oh ya wis kono nembang. Lah kok terus ngono lho. Aku kuwi paling sirian karo wong dibojo kok. Lah ngopo? Aku Jarene kok- ra kena karo bojone wong. Aku wegah nerak pager wesi. Tenane. Ora wis. Tenan? Kecuali yen dibukake lawang ya mlebu. Kalau nek mrobos. Iki kok ora ngene sikile. Jarene mau nganu apa jenenge? Genjik. Aku ya ora bab. Kleru ning bener to niku Pak. Ora, aku ki ora babi tok ya sosok ngingkrang, ya sok plejo, sok. Wih, Haji kok sekolahane kaya ngono. Loh, dulu. Oh, Dulu. Saiki Kok isih kelingan? loh, untuk memperingatkan diri bahwasanya itu sesat. Ngono. Enggak boleh ya. Ora entuk, Nek ora. ora konangan. Ayo Ya, kan. Mbak. Nggih. Jengklengke ya, Nak. Ya, men dijengklengke kanca-kanca. Ya, mangga. Saben bengi nyawa. Ya. Ayo, Oh, sik namati apa? Sik nyawang Jakarta ki sing banjir ndi ngono lho. Ngene iki lho, angger yoga ora gawanku dhewe ngene iki lho. Disiang aku gedeng aku. Wong wis kena kono ya aku mencolot jelek kok sing di kono sing anu ki jane ngene lho Mas. Butuhmu apa tak penuhi. Sawer. Pengendangnya disawer. Lah aku dhewe rung entuk sawer kok nyawar pengendang. Nah, sampai nak bayare. Urung-urung kok wis ngepaske. Ah, wis cepet to. Anake selak melek kok. Biar memajang. Yen memajang Eh, mong karo dipeh aku wis tuwae mbok tinggal guyu-guyu ya. ayo aku ora iso konsentrasi to nek arep rene. Lho, Ugat-uget wae ngono. Lho wong biya. Kembang wae weton. Balik ini ya, aku lagi krungu iki ya. Ya. Gunung Hei. Piye? Piye kok wedi? Eh, Jare ra entuk madhep rono. Sing ora entuk madhep rene iki Sok apa-apane sing awake. eling lho wis munggah haji lho. lho munggah haji kepethuk kaya ngene ya saya pengen lho Mas. Manusiawi kok manusiawi lho. Manusiawi lho. Kok Dan lho wong manusiawi kok aku kan masih manusia. iya. Iya. Kalau kayak gini ya alah denya. Alah denya alah denya. apa? Ya wong iki tegese godho rasaku. Oh. Ya iki mung ampung jogetan ora tenanan kok, Iya. Kak. Manut karo kendang kok jogetan. Lanjutke nggih. Nggih. Panas udan ora panas udan panas
Ling-aling caping gunung. Ya. Misoa capek. Entuk snack isine kacang nuklir. Heeh. Apa kuwi? Kacang nuklir. Kacang atom lah Kacang nuklir. atom. Iki kok jukari ngendangi aku kok Ya kok pengen ditungdetke to? Hah? Pengen ditungdetke. Oh, sithik wae, Mas. Ayo Mas Barjo. Mas Barjo sapa? Oh, jenenge pengendang kok sak penake dhewe. Iku sapa jenenge? Kae kudu Mas Barjo. Sapa? Mas Rebo. Pak Rebo. Ayo Pak Rebo. Aku ngene ya, angger arang-arang kumpul ora apal aku. Aku sing apal Inomane banyu bane. Ya. Mangga. Nana. Ya. Dek zaman berjuang jarak kelingan anak Yo. Ini napa Pak De? iki Wetange lara apa piye? iki cara tarian ngepos. Oh ngepos. Iki Tadi penari. nek ngepos Ah, iki penari jero kok. Nek cara nitip kae dipejet pos ngono. Paus. haus. Ah, kan sing 50 tahun ke atas ki ya paus. Sakar bisa ora nek saiki apa lali. Koyo sinande-ande. Nek gunung tak sadangi sego jagung. Ya. Pos meneh. Terus meneh. Ha wis ngono kuwi uripe pas-pos ngono kuwi. Kae iki karo nyendal ambekan. Ya. Wis kentekke koyok 5. Sakar bisa nyawang gunung desa dadi rejo sadani sego jagung yen nandung tak silih capek gunung syukur bisa guna desa dadi matur sembah nuwun sampun Pak. Jan iki ra bingungke wong pengendange Jaipong gawanku. Oh gawane jenengan ta niku. Gawan bayi. Piye? Pengendange Jaipong gawan. Gawan sampean to? Gawan bayi. Oh. Ayo nek gawan sampean. Ah, rage matur nuwun ya, Dok, Eka. Iya. Cepet gede ya, Dok.
Tapi wis gedhe Lah aku ora tau kumpul kok, Mas. Mulane ya iso srawung ora. Iya. Aku srawunge ora ono paedahe nggo apa? Lho, srawung karo aku ora ono paedahe nggo apa piye? Lho karo kowe karo ngenekan ki ora ono paedahe nggo apa? Karo ngenekan piye maksude? Ngonoan-ngonoan ki. Lho, kowe ora butuh kaya ngonoan to. Enggak, maksudku yen kumpul karo aku sinau nyang aku lho cecepen ngelmuku ngono lho. Iya. Dadi kudu maedahi marang dheweke. Nggih, lho. Munggo wis negatif thinking. Waduh. Kata-katane ini. Wis. Selamat malam, Sunterjaya. Ya, luar biasa, Pak Kareng. Selamat malam, Pak Sena ya. Selamat malam. Sik. Saiki sing tekan aku ora penak iki. Kok ora penak? Selamat malam ya Mas Garing, Pak Seni ngono. Sudah semua pakai di sini ya. Yone yen seni iki ngerti seni. Weh, ya. Seni ngerti. Sene. Seni iki nguyo. Mosok dalang kok dalang nguyo. Gak bisa dipakai oh. Nggak bisa. Maksudnya ini kepleset-pleset Oh, kepleset. Iya. Tadi aku sih bingung nyampe sini tadi pagi. Aku nyasar di gang-gang itu. Nggak tahu rumahnya Pak Bambeng. Ki sing marai Bali ora disangoni yo ngene iki lho. Pak Bambang kok Pak Bambeng? Pak Bambang. Nah, asalkan kamu masuk geng-geng. Geng-geng itu ya. Nanti ketemu. Neng, mau kemana Neng? Nama saya Elisa bukan Neng. Gue bilang gitu. Maksudnya tuh memanggil seorang wanita pakai Neng. Oh gitu. Bukan Motor mabiar iki. Iya. Motor kapal terbang pesawat. Iya. Ojo motor meber. Iya. Sendiri. Iya sendiri. Terus tadi kesasar di geng-geng itu. Oh. Tapi anehnya aku nyariin kan, nyariin rumahnya Pak Bambeng tadi, Pak Bambang. Iya nyariin, aku nggak tahu nih RT berapa, 17. Oh ini deket tempat siapa sih? Aku bingung sih di mana sih nomor 8 yang mana sih? Ternyata terkenal Pak Bambang, Pak Bambang. Lomo itu. Lomo iki awake gedhe iki lomo. Wis somo. Kae lemu. Ora gathuk iki. Luas. Tak kira pikir aku nang olahraga sumo. Jebur lemu loh. Iya, tadi langsung ketemu, tanya. Aku kirain pada cuek-cuek, ternyata pada kenal sama Pak Bambang. Iya, makanya kamu mumpung di sini ditanjak kene. Tanjak kene, iya. Emang gue tanjak kene dari tadi. Kuwi mau wis mlaku-mlaku dhewe kok. Sing dene do ngaso nek Elisa mesti lebokke kulkas men mengkeret. Apane? Lakon lebokke kulkas ora. Ki ana pamundutan saka panjenengane Bapak Bambang. Goro-goro iki kudu metu Gembira Loka. Weh, sing muni Gembira Loka gerenge. Gering piye? Salikin ora mangkat ya ora apa-apa, sing penting diaturake mergo dadi lega penggalihe. Kaya ngapa? Aku tak ndelok truk setune aku nek kowe pas ora ana, pas aku kowe ora ana aku metu nomor 1. Heeh. Ora wae jane dadak metu ngopo? Wong sing nang garenge. Kowe ndobel-ndobeli. Wingi dolan endi, Bu? Monggo.
minggu tone Gajah ana ontane ana munyo ana sasakiwan apa-apa ana pengen rawon ana ya sekilas bocah bisa dina minggu ayane gembira lo ya identitas Ngayogyakarta nek sowan ning rawuh ning Ngayogya nek urung rawuh ning Wiraloka urung krasa tekan Yoja urung dahar gudeg durung krasa tekan Yoja identitas Jakarta Utara nek urung sowan ning Ancol lha kenapa kene iki aku radang kene iki ketoprak sak panggunge wis dipangan kok ketoprak sak panggunge dipangan ora wingi dolane ndi Mas neng Gembira Loka monggo kula nyuwun swantenipun ibu-ibu rumiyin rada sesek ya monggo wingi dolane ndi Mas neng Gembira Loka dina minggu tone gacahe ana untane ana munyo-munyo ana ngono lan sak piturute penabuh meneng kabeh nek ana kancane omong tulung jejere kuwi tapukno sasakiwan apa-apa ana iya pengen praon ana iya bandulane ana oke pengen jajan cekae raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka siap sinden 8 kompak kabeh seragame ya dasare lurik ha iya penabuh terus penabuh sing wis semangat 1 2 3 ya wingi dolane ibu ning Gembira Loka dina minggu tone gacahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekae ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilak bocah pisan dina minggu ayo ning Gembira Loka sing diselang-seling terus ya coba ate aku kok kanggo anggere kowe iki gayeng ya Dok tiba-tiba aku ngene iki pindah swara lanang dengan sendirinya tidak dengan teman-teman coba 1 2 3 ya wingi dolane Dimas ning gembira loka dina minggu tone gacahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasakiwan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekae ragu di anu to dicedhake meneh le motong dicedhake meneh kira-kira kompak ora kompak aja kuwatir to ngece kowe ha kanca-kanca iki nang ngebisi latihane Wiraloka kok wae tenan aku sih anggere sepi terus tanganku munggah terus ini dolane nanti mah tanganku medhun dangkem Wiraloka ngono wis kesel terus ana sing muni madang Ramadang semaut terus madang coba 1 2 3 ya wingi dolane Dimas ning Gembira Loka cekae ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning Gembira Loka jane kuwi ya suwe lho terus jane ya heeh nek ora do titen yo garange kon ngadeg gak men udat-udut kok karepe kok terus kon terus dhewe iki nyambut gawe apa akarang wong nek wis lunas ngono apal pengen kelon ya apa pengen praon kok kelon aku malah ora hafal Mas sumpah aku ora hafal lagu nggih aku iki kudune nini dolane ndi Mas nang Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasar kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane no pengen jajan cekake sarwa ana jajan cekake raku jiwa lah mergo sarwa ana heeh cah cilik jane nek wonge ana iki wonge gering iya gering ki apa lara oh ya lara wae kok gering lho ayo pitik kae nek arep diblerak mergo gering ya ning istilahnya lara ya lara wong lanang ning tenan
Aku sumpah Mas iki sewengi metu gembira luka tok. Waduh jan. Wah senenge pol. Bener. Ha iya. Meng kaya ngene wae ya iso dadi penontone atusan ewon nang YouTube iki. Iki tandane kowe sampean ki dalang open. Kok dalang open? Mergo iki lagu iki wis suwe ana tur biyen lho kerep dicakke. Kerep banget. Ning mergo liyane iki do ora open sing sampai pagi pun beliau-beliau niaga ki tetep isih melek. Wah. Wani merem ki resikone gedhe. Tenan kuwi. Ya mung siji. Sing kilap siji. Apa? Mau lho, sing mati mau sapa? Sing geder ki takon. Jebul pas paten-patenan sing geder turu. Lah kok melek biar ki sing mati mau sapa? Ngono ki. Ayo sajake ngimpi desane keseripan. Kin mboten saged derek. Nggih. Nggih kepeksa niki masal gembira luka masal. Pak Bambang iki nek Pak Solikin ora melu ki ya gelo, asline gelo. Ning mesti aku wis ngerti iso maca penggali Pak Bambang. Piye to? Wah, Solikin ora melu ora iso ngetoki biro luka sing saut-sautan. Oke, ora masalah. Sesuk tak nanggap meneh, mesti ngono. Ning nggih ngentosi Solikin waras, Pak. Nggih. Ngentosi Solikin waras ngenteni gareng gering, Pak. Oh, pujine elek. Kowe iki senengane Sing migunane. Aku wegah aku. Aku akhir keburu Bagong iki wegah omongane mencam-mence. Bagong iki sing duwe malah ora iso nglakokke lho. Barang kecekel aku malah viral Bagong iki. Dadi sing nglakokke mangkel karo aku. Iki wae sapa? Ngene Mas Cahyo Kuntadi iki. Dek aku mayang suran tak gawane ya, Dik. Mang beto Mas, lah barang tak gawa kok malah lah kae dalang alusan kok dudu senengi. Iki sing iso nglakokke dalang begasaan. Kitan, ayo saiki ngudi kawruh ngulir budi. Kitan ki apa? Kitan ki supit. Ah, beda. Kitan dhewe, supit dhewe, tetak dhewe. Ning aku gak lho nek diarteke. Lho ya ana artine. Kowe terus muni ki. Ki Seno Nugroho. Kitan terus ki. Kuwi saka tembung loh iki masuk logika. Apa yang saya katakan itu memang betul-betul ada. Aku ora iso kon ngarang kaya kowe. Oke, ora masalah. Tak jajal kepinter aku. Ki itu kita lelaki harus melakukan. Iya. Tanpa itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Tan. Ayo tan ki tanpa. Kowe jane gatekke ora to no? Kita itu harus ada tantane urung tanpa melakukan itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Oke. Oh, saiki gendi kowe ngartekke supit. Rungokke. Ya. Nek ora iso kaya cekel kene. Supaya tetap bersih harus ada yang dihilangkan. Pit. Segipit. Sedikit kok digawe segipit ra apa-apa memper situ. Segipit daging yang harus dihilangkan tanpa merasakan sakit. Supit kok ana tan iki lho. Supitan. Kuwi wis ana akhiran. Yen asline kata dasare supit kan bagi seorang laki-laki. Nggih. Niku nganu Mas Gareng niku nulat jeneng Nabi Ibrahim. Nggih. Nek kula cocok dengan penemunya orang yang mengatakan bahwasanya kalau mengislamkan itu sebetulnya ada kelirunya sedikit. Karena seorang manusia itu masuk Islam dikala mengucapkan kalimat syahadat. Kamu kok Dek Novian ki sadurunge sunat wis mengucapkan kalimat syahadat. Tegese wis Islam sadurunge. Kita ki mau. Wis ngentekke. Kowe saiki aku tak takon. Supitan itu ada berapa dekade? Lek tembungmu kok keduren dekade iki lho. Wis to wangsul ana ora usah ndadak. 3 dekade. Apa wae? Sing pertama disupiti nganggo apa? Nganggo waduk. Wah, kuwi wis modern. Asline takono bapak-bapak sing umur 80. Tekane 85. Biyen supit ki nganggo welah empring kae lho. Kok wani ye? Bojoku malah dadi seneng kok. Malah dirasake iso tekan dindi kok. Nyeprok kembang mawar kae kok. Dadi wah iki bojoku akhir Siti mewah. Ayo kuwi akibate nganggo pring kaya ngono kuwi. Istimewa dadine ning bentuke pancen ora pokro. Ayo iki dadi pring terus mulai modern malah saiki ana apa? Laser ya, Mas.
Laser iki kalah meneh saiki mung ana sing dilempit. Lah kowe iki berarti ra sayang anak. Lu ku sayang anak Lempit kaya diwiru kae. Wah, bentuke kaya potelot tapi banget rapi banget. Ora iki gen ora ucul terus diseletika, Mas. Ora ngerti aku kuwi urusane dokter kok takon aku. Nek takon ning ngebong kono ora ning aku. Lho, oh lah wong kowe iki sing ngeterke anakmu, sing tetak anakmu kok. Lah nek aku ora takon karo dokter niki dikapake ngono kok kaya arep ngerti-ngerti ya. Kok nesu apa to kowe iki? Nesu pertanyaanmu ya ora masuk akal kok. Lah kowe diseletika apa ora? Ayo ora. Ora ya wis kok nesu. Ora ngabari bojom mbokne mlebu bidan ngendi aku ya ora ngerti kok. Lho si Ar ki waktu nglairke ora ngomong kowe. Sapa? Arimbi. Ora ngerti aku wong do meneng-menengan kok ngerti-ngerti semetu kok. Tak dileki nang rumah sakit ya ora ana. Oh iki nang bidan. Pasien iki saiki gandeng aku kepethuk dalang sing pinter. Gareng kuwi jane anake sapa? Anake Semar. Sing asli. Anake nek cara Yoja Begawan Solontara. Apa apa? Sampean to? Heeh. Mergo sampean to. Aku ora sombong lho, kuwi sing ngomong lho. Ora sida udane mergo tok dongane. Lho, sing ndonga sapa? Lah sebabnya apa mergane? Lho, mergo sing gawe ora ngedunke. Iki ora usah dipikir mumet-mumet to, wong uripmu dhewe iki wis rekoso. Ora arep tak pikir mumet kok. Ora. Oke, derek bingah ndongake ingkang nembe. Iki Sunter Jaya lah yen iki tak oceki, Mas. Iki ora nyata Pak Bambang punya hajat tasakuran putranya yang baru dikitankan Mas Novian. Betul. Jadi wayangan dengan dalang yang lagi koming di apa kuwi? Sing berapa? Sing lagi meledak-meledak ning sosmed ki apa? Booming. Dengan dalang yang lagi booming Ki Seno Nugroho dari Yogyakarta. Z. Gula Zaina. Wong Jaya ya ini wayangan komplit ya ini. Iki sing nolak udan. Pancen ya. Ora percaya ya, Le. Ora percaya ki lho adimu lanang ki. Ora percaya kowe. Iya, percaya. Aku tau lho rek kowe iki ora sembrono terus iki ya pancen pawang udan tenan. Lho, kene ya ngerti. Lho, takon ning nggon aku dek jaman aku ewo ya. Piye kang kae kok mendunge kaya ngono? Meneng. Meneng wae ka sedakep. Mendung sing nang tengah iki ngulon kabeh. Weh. Oh to. Let 5 menit ngetan meneh nggawa kanca. Terus banget terus tak tuthuk ember wong. Jadi omong ki sing de facto. Iki ngelmu lho. Ngelmu kuwi takono guru ngendi wae. Air laut menguap. Apa mesti air laute sing menguap apa air kali ra entuk meluap? Ya maksudnya air laut ki meliputi air kali, air apapun karena semuanya air itu piye? Bermuara di laut. Terus piye? Sing menguap menjadi awan. Awan kok kena dingin menjadi bintik-bintik kecil. Yang ada di sini. Ora kuwi keringet buntet apa udan? Kok bintik-bintik kecil lho? Lah hujan. Ayo. Ayo. Sik to. Ayo. Hanya ada kalau ada mendung. Apa tenan? Ayo. Apa? Wedi tenan sih. Wah gojok iki. Metu ya iki cara lawas lho kene iki gojok kene iki metu. Ning anu sing tak terjemahke iki untuk ora jeneng. Wis. Kuwi iki awake dhewe nganu Mas Gareng. Dawa bila sungkawa kagem para kadang-kadang sing kena. Aku ora mung sungkawa tak, sungkono barang. Sapa? Ora mung aku sungkono barang. Iki ora sembrono lho iki. Lho, iki nang Jakarta lho. Apa sing entuk sungkawa iki gur kowe tok sungkono ora entuk melu sungkawa? Maksudnya iki kata-katamu sing apik. Lah kata-kata apa? Kata-katamu ki mau lho, ayo padha nderek. Wedi. Ora wedi apa? Sopire bajemu sing tak tumpak ya bar kebanjiran sopire. Salahe kok ya. Ora ya. Sedulure-sedulure awake dhewe. Nggih, mugi menika pacoban. Seperti yang saya katakan tadi, apapun itu bentuknya, baik rezeki maupun musibah harus tetap kita syukuri. Nggih, terus ya karo diselangi Mas Gareng. Ndi, sapa?
Mbak Tiwi monggo rengu kala wau sonten dereng dipun aturaken. Tiwi iki sing ndi? Sing pojok dhewe iki. Iki. Heeh. Oh ki dong. Yo. Wejan. Iki tipene setia lho iki. Jane ngediani kowe kok kowe Ra iso. jukuk liyan. Aku dagelan mampu weles dhewe to. Wah. Sing duwe ngamuk. Tiwi. Nggih. Piye kabare Nduk Cahyu? Sehat. Sehat. Isih ning kono ta? Teng pundi? Embuh. Aku Kuwi daleme pring surat. Saiki ora pring surat pring singon, Mas. Kok pring singon? Pring singon. Apa singon surat. Heeh. Singon surat. Ana sing prisa kali ampung. Oke to. Kali ampuh. Ya Nduk, mamu kali ampuh. Nggih. Maksudnya piye? Disawangi nak marki ngono lho. Oh. Piye? Wis omah-omah. Sampun nate. Oh, iki padha iki. Mas, Piye? sindenmu kok abkiran kabeh. Ket mau kok wis tau kabeh. Ayo wong jujur ya malah apik kok ya. Tujune imanku wis kuat. Heeh. Nyawang kok ngene ora kenggo. Iman kuat iman mobat mabit. Lho, iki sayange wong tuwa nyang anak. Oh nggih. Ayo. Ayo. Ayo rezeki kok mari. Apa Mas? Rengu to? Rengu. Memanise merati Serius. Kayak ngene kok wis tau di bojo. lah pripun Gentis kok. Entes to. Oh, kowe rondo anyaran to? Mulane plastike urung dibuka. tasih segel Ya diterima-terimake lelakon ki wajibe guru dilakoni. Nggih. Upama kowe karo aku ya mung lelakon kudu dilakoni ngono. Gelem wae nek arep anak-anak terwelu. Aja grogi jejer aku kok grogi. Santai wae. oh nggih Iki petingane ngerti sindan iki? Iya. spesial Lalen. Hah? Lalen petingane. Kok anjani ya ya Aku ngerti. isih mikir kok ya sak. Ayo santai wis di kono wis dilangi. mboten mbon ilang kok Oh iya. nggih Yo ndang diseni aku. mah Takono Pak Naib, Apa? ragat pegatan ki pira? Arep ngapa kowe? Ayo mung takon tok kok. Montang mante masih rodoh wong bagus gampang temen hamba bebasan saupama kayangan nanti umam benging
Kowe nek dhek ngene iki nek supaya modar rasah nembang meneh. Oh. Kowe kekerasan dalam panggung sandiwara. Ayo yang terus ke. Waduh. Oh, kata-katamu wis ora nguwati yang apa. Sing tak undang kowe ra nesu lho, kowe kok geger napa to? Lah ya ora wangun aku ki mengepaske kok. Lha ngopo to wong aku sayang. Perkara piye terus buyah aku lali madhek pos aku nyat wis nganu kok wis dirancang kok engko jam-jamane digawe kecelik ngono ayo dirancangi gek dibangun rancang tok ora dibangun mengkare goleki watu kok goleki iya no wis seneng kancane dibacok wong ya ngapa kok ora ana apa-apa kok dibacok ha iki dhewe ra ndek bojo ingsun pribadi lah isih duwe titian. Kae luwih kejem timbangane wong lanang bojoku. Jare mau wis ra seneng. Mau nampa ning transit mau. Apa? Ngerti sik ngebal bojomu terus. Muring-muring sik bareng anu diangkat. Halo. Aku wis ning transit sayang. Oh. Mangke tinggi pijet. Oh, Pak. Oh, pakai wow. Oh, dadi ra enak. Aku kuwi wong jane iki mau gojek lho jane. Lha nek ora penak jaluk wi, jaluk. Nggih mriki. Aku yo isih doyan kopi kok. Pun nggih. Ajar tak keke Jolodoro iki kok. Jolodoro. Iki buru-buru. Ora Jolodoro, Jolodong. Kumpuke sik. Ya. No, wis kumpuke Mas. Ngenteni tunggale. Ya. Piye neng tembang kangen mau ya di keparang disuwun. Ya. Ayo sapa, Gong? Ayo Mbak Endah Wasito. Oh, Endah apa Wasito? Ku jenenge Endah daharane Warsito. Wasito ora kersa dahar kaya ngono. Ora kersa. Enggak kersa. Bu Wasito ki jenenge bojone iya nduk. Ampun sembarangan teng mriki enten sik asmane Warsito lho. Oh. Sapa Raden? Sampeyan Raden rebues kedine. Kidule.
Ya rabies. Kula kidule. Kidule. Wis dibojo. Dereng. Ora eman-eman mbok ngurke iki. Lah kok eman-eman pripun to? Kula tesih 6 kok. Umurmu pira? Rahasia. Pengen reti, Pak? Tak uji KTP ku. Iya. Nek sesuk marang ning omahku lho. Hah? Marang ning omahku. Aku rumah saku kok anak buahmu iki do budel kabeh, Mas. Maksudnya piye? Bondo nyucui aku mbok sithik supaya aku kuwi tergoda oleh mereka. Aku kok mbok godho pol-pole ya mau ngelekidu. Jane ya wis kegodha ta ya, Om? Ora sih. Ora kok. Ora. Wis aku trimo bojoku kae tok. Oh. Wis. Yakin. Ayo yo tak yakin-yakinke. Ora pengen sik enom apa piye? Oh, ini nasaitoni Aku ki ya iso nek ming mijeti ngene-ngene ki iso. Piye to ngene jajal to? Aku tidak tak wong wedok ilang susukku. Mergo dilangkai wong wedok pantang aku. Kowe gur mijeti. Lah nganggo ning nggon tira susuke. Kowe yen gur mijeti apa ngalahke Maiso Jenar kuwi? Pijetane Maiso Jenar iki pijetane enak kuwi. Oh ya cetok kalah jajal apa piye? Hah? Jajal apa piye? Aku gaen gur jajal tok. Lah piye to? Ayo kok jajal-jajal ora kena ya, Nduk. Nggih. Kowe dudu barang jajal. Heeh. Putrana Swantara dereng. Lho, malah arep nembang putra. Oh iya iki mau pamundutan putra. Nggih. Ya wis ra apa-apa Putra Nusantara. Malah aku seneng nggih. Heeh. Seneng nggih. Nggih, selamat kagem Dek Novian, nggih, selamat menikmati bentuk baru. Mulai edan iki. Lah. Betul toh? Heeh. Betul toh Mas Gareng? Apa yang wis tetak itu bentuke baru. Loh iya, jare mau dilempit. Lah ngono aku mulih mula-mulanira kok. Malah mencep saiki kok. Warna-warna wae. Mangga. Apa le? Ya kene. Piye? Ayo saking goblokmu nek emoh lho. Lha apa ya ning di depan umum lho. Di depan kalayak lho. Mbok njaluk mik aku. Ora sudi. Lho, kono ya duwe, kono iso dadi mbok. Duwe kono gur potenso tok kok isine kok. Puteran radio tok kok. Wah, boyo saiki. Nyanyuk jegok. Watuk iya serindik watuk kok banter menjegok kuwi. Iki wis rindik wis ra nganggo mic lho. Oh iya. Ciri khas sindian saiki kok untune dibendrat kabeh to. Ora diblendrat. Apa? Dibronjong. Masamu pondasi opo dibronjong. Terus Yen wis bisa nyambut gawe. ya. Neno monggo. Cemenengan geranakku aja pijar nangis wae angeranakku sing tansah tak tomo
tinggal manang anakku welas marang ibu Parepku tidak mengikut tangguhku kae li bola bali mandek. Olah anake petok iki jebul. Lah yo ki turunane mboke. Oh iya ya. Ah, iya. Lah turunane bapakne barang no kae. Oh, aku ki anake kuwi to. Iya. Kok ngerti ora metu aku. ora metu ngapa? Isin aku. Ya, mangga. Mugi damel remenipun ingkang ngersakaken putra Nusantara. Leras, ngudang karakone ora kecekel. Aja mung mangan terus, ayo. Nuwun pangapunten sing durung iso diaturake. Ya, ngono ya, Gong. Heeh, wektu terbatas. Iki wektune wis wah. Jeng wae aja ya-yaan kok do rebutan aku iki ngopo? Ya do rebutan mateni gareng. Ya, tembang kangen. Mangga. Nun. Oh. Yo. Diaturake langsung wae ya, Gong. Heeh, mangga, yuk. Lemu-lemu kalah karo cah kuru. Heeh. Lah ya aku yo kalah ora? Hah? Iki mau kalah ora? Aku kalahe karo kae kok kaya jaran teji Lah iya kowe. mulai aku yo kalah. Aku anggere musuh karo tukang las ki. Kok terang Las? Apa? Karo kacamata iki. Kak tukang las Iki cilik ning atas iki.
Dadine aku kalah. Kalah. Iya. Ya pancen Iya. seragane dhewe. Matur nuwun lho, Mas. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Malih wonten malih boten. Mambang kang kepasulan upamaneka Bintang toya kusuma yana sumawur gelar pandaan muncar dinon lir kekonang surem sorot edan badang pilih kalenggan maniko ingkang rayipun manik moyo nedya anyerap rampatan lumampahing perang ageng Baratayuda ingkang kelampah ngancik 18 dinten sakmangke. Inggih. Malah kula sampun nyaketaken sowanipun penyarian supados anyerap jangka ingkang badhe lumampah wonten ing Baratayuda sarta senopati ngedah perang tanding madaning perang suci Baratayuda. Menika langkung prayogi. Tumunten ngawiwitan di samangke kula atur paring dawuh dhateng ingkang putra pun penyarian tan Baratayuda Jaya Binangun. Moro kawiwitan penyarian ngestaken dawuh menapa sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula serat wonten telenging Jitapsara menika Iwang Pikulun penyarian iya ing ngangka sepisan nalika tumapak ing perang gedhe Bratayuda Senopati Ngastina ing majuning pabaratan tanurika Jabama mulanira wondene Begawan Bisma ingkang sayektine mboya bisa mati kelamun ora saka karepe pribadi tetep kinudrat kudu tekaning pati mungsuh Senopati Pandhawa ing ngaran Wara Srikandhi kula ngestaken dawuh wondene ingkang angka loro nalika semana Kurawa ngedali Senopati tananalika Jabama nalindra ing Mandura Prabu Baladewa wondene ingkang kudu mungsuh lawan Nata Mandura tananalika Jabama putra tinon lir kakonang surem sorot etan badang kasur lan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga kocap kacarita nalika semanten Ginata Indrawati ngalampah tapa nendra ning bali makambang sejati kang pranyata sukma ngambara mapan ning alaman para sowan wonten ing kayiwangan amemba lanceng petak midhangateng si temah ambleber ambu sak seratan sang nata ing Mandura Prabu Baladewa ical wujuding lanceng seta wenteh nenggih sang sukma wicara kagiat kadra wekasan nenggih sang Iwang Manikmaya wau wong lenging dia mangungkung Redo mangawur-awur-awurahan tengaraning ajurikong makuru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga mimbo lanceng sita tumuli ambu sak seratan oning Citapsara
kanthi anyuntak wujuding mangsi Narayana wonten timbalan apa to kang dadi wigatine dene mengkono kang dadi pakarti kita nyuwun pangapunten estine manah kula mboten lila menawi kadang kula sepuh ing Mandura padheg Senopati Senopatining para Sata Kurawa mangsaipun kedah pun Antarja kulun Antarja menika kula nuwun sewu nadyan wujudipun nem-neman ingkang kasalira Kaka Prabu Mandura tuwin Senopati ngamarta ingkang kasalira dening pun Antarja menika kala wau sampun ngantos sinrat wonten ing Jitapsara Kresna kita aja miradati kelawan kudrating jagat apan kudu kaya mengkono kudrating ingkang lumaku mboten kula ingkang mboten sarujuk banjur karep kita kepiye kula nyuwun supados seratan menika sampun ngantos wonten kodrat menika sampun ngantos wonten kita ulun udanani lamun kita bisa gawe lelakon tumraping kadang kita ya kuwi nalindring Mandura sartane Raden kapareng kene Koko Prabu wonten dawuh Yai kabar ingkang sumebar Koko Prabu Ndrawati nglampahi tapa mangambang wonten ing Balikambang sinten ingkang saged amungu kasutapanipun Koko Prabu Ndwaraka menika ngebadhe cinadang unggul wonten ing Bratayuda Jaya Binangun Koko Prabu Ndrawati menika kapernah kadang tarunanipun Koko Prabu Mandura menawi jengandi Koko Prabu menika saestu tresna dhateng Ingkang Rayi Prabu mugi kepareng ngambung anggen paduka nglampahi tapa nindra kula ingkang rayipun Darma Kusuma wah jlitheng kakangku ayu tangi ayo nggon nglakoni tapa nindra jlitheng kakangku Koko Prabu Ndrawati monggo ngaturi wungu menika ingkang rayipun Janaka ingkang sowan wonten ing Balikambang Koko Prabu kula aturi wungu kula aturi jengwungu ibarate niku wujude kurungan ning manuke pun boten wonten kok Den sigra yayah nyendal tali wangsul Sang Arjuna ngraga sukma dedel ngawiyat Yai Arjuna ulun maring dawuh siadi ingkang sumusul kelawan pun kakang saka ing alam Mantara inggih Koko Prabu arepe jlitheng kakangku apa Werkudara nggih niti priksa ingkang bakal lakon tegese piye jangkaning jagat ing nastan Bratayuda Jaya Binangun dina samengko pun kakang wis entuk ya kuwi
Werda Jangka Bratayuda kang aran Jitapsara bakal tansah angampingi marang para Pandhawa jer Pandhawa ingkang bisa njugarake kasutamanipun Kakang saka Alakutapa Nindra mau. Wah, Kresna kakangku iya. Yayi Prabu Ndarawati. Mangkahangro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludha guntur ketup kumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Kresna kula wonten maring adhawuh lha kok Siadi wis wungu saka nggone nglakoni tapa nindra kok Pandhawa ora wah dalah karepe dhewe. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsuwana. Inggih. Kok Prabu badhe ndangu menapa? Aku sapa? Paduka kadang kula Werda. Kadang kula Werda ing wajib kula sembah-sembah. Menika Kok Prabu Mandura. Lah, yen kowe ngakoni yen Kakang iki kadang Werda. Mesine Siadi manut lan ngono Kakang. Mangke rumiyin manut perkawis menapa? Aku dadi dutange Prabu Duryudana supaya mungu kasutapan Yayi Kresna nggone mapan tapa ning bane lawan para Kurawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kula nyuwun pangapunten. Syaratipun nak namung mungu dhateng anggen kula nglakoni tapa, mongko ingkang saged njugaraken kasutapan kula menika Pandhawa. Kula mboten badhe wola-wali, tetep badhe ndombani dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Gosek to. Pandhawa karo Baladewa iki abot endi? Gumantung. Lho, gumantung piye? Kula nyuwun pangapunten. Kula menika nalindra mboten kenging wola-wali. Kadiwi Kresna teng tegesipun panjenengan sampun boten saged mungku kasutapanipun Nata Ndarawati. Lah kok badhe meksa ingkang rayi menika lajeng nalaripun kados pundi cobi kula nyuwun prisa. Kowe melu aku apa ora? Wis saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Nadan akeh-akeh kula matur marang kersan Yayi Prabu Ndarawati wadene Siadi kuwi pinter nggone wangsulan. Pinter nggone wangsulan wekasan bola-bali aku mesti kalah rembugan karo Yayi Kresna. Kowe gelem tak boyong apa ora? Kowe gelem tak boyong ning Astina apa ora? Yen ora gelem tak boyong ning Astina, aku mentolo karo kowe Kresna. Aduh. Arjuna, Janaka. Dasare kuwi bakal meksa kalawan Koko Prabu Ndarawati. Kena mboyong Koko Prabu Ndarawati. Nanging ayu bandanen Janaka sempalan pundhak kiwa lan tengene. Apa kaya ngono kuwi pakartine Ratu Mandura. Ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing iso mungu Koko Prabu ki para Pandhawa. Aja mesuk-mesuk karo kabejaning para Pandhawa. Ora gelem bali ana wong tuwa diwaneni bocah. Wah, iblis sangat kowe. Tuku ngarepe dhewe. Rayane binatang menungso jajalan. Wah, Janaka sok ngewake-wake. Mani karo pun Kakang. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kepaksane aku tegel karo kowe celorong nenggala ora jeblok Cacamaja tuntas Nata Mandura, Pak. Wah! Mingar saking papan pabaratan nenggala tumancep wonten Bantala Satemah bengkah tanggap risang Nata Ndarawati wau.
Gendha kowe keparat upama ora ndem mesti tekane pati kowe. Iki kita. Ing atase kita nggunakake pusaka sewiyah-wiyah. Kita nggunakake pusaka ora manut kelawan pranatan sarta kekuwataning pusaka. Ngerti yo? Kiai Nenggala tumancep ning Bantala ulun dewaning bumi ora narimakake bumi dadi panas murup kaya dene geni. Kang mangkono Prabu Baladewa seksenana lamun pati kita besok bakal cilep. Waduh, Kresna mati aku Kresna. Kok Prabu jele-jele wonten menapa? Kresna aku tulungono. Yayi, kowe mesti ora mentala kalebon Kakang aku tulungono Kresna aku tulungono. Inggih wonten menapa? Aku nglepaske Kiai Nenggala. Pengajap nyirnake karo adikku Janaka Rewani karo pun Kakang. Ning Janaka minglar, Janaka Enda. Nenggala iki temancep eneng bumi. Takono swara saka dewaning bumi sing ngandhakake patiku bakal kecepet bumi sapitu. Kresna, lelakon kuwi. Kiai Nenggala menika pusaka kadiwatan. Mboten saged dipun ginakaken sak kersanipun Kaka Prabu kedah sak traju sak bobot menawi kedah nyirnakaken dhateng mangsaipun. Iya, iya. Lah aku kudu piye? Aku kudu piye, Kresna? Aku matiku bakal ngrekoso sesuk. Samenika ngaton kemawon. Ya. Terus piye kahanane? Dawuh dhateng Nayaka Mandura, Mandura bondo donyanipun kedah dipun dum-dumaken dening para kawula. Sedayanipun kongsi tapis. Didum-dumke dening kawula, inggih. Menika srana panjenengan nebus dosa ing angka kalih. Kaka Prabu kedah lampah tapa. Laku tapa. Suwene pirang taun, suwene pirang sasi babakan perkawis dangu Grojogan Sewu tawi Cemara Sewu. Grojogan Sewu Cemara Sewu, inggih. Waduh. Lah kok dadi kaya ngene kahananku Kresna sampun to. Menika sampun kira drat kedah mekaten lampanipun. Samangke Kaka Prabu aturi tindak wonten ing Grojogan Sewu tuwin Cemara Sewu madhep Brahmana wonten ing mriku. Ya, ya. Negari Mandura bondo donyanipun dipun dum-dumaken dening para kawula sak negari Mandura supados gesangipun sami murwat. Ya. Margi kamuksan ingkang sae tumrap paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ya, ya wis tak mangkat. Tak mangkat tak lakonane Kresna, tak lakonane. Wonten jawuh sinuwun. Kula menika rangka panjenengan. Pragoto yen tak critani lelakonku. Mesti muspra tanpa guna jeruk ora bakal bisa bantu aku apa-apa yen ora aku dhewe ingkang nglakoni. Nggih. Lah pripun? Kowe Baliya. Wangsul yo. Baliya klumpukna kawula sak negara Mandura. Bondo donya Mandura domna marang para kawula kabeh. Nggih. Lah panjenengan badhe tindak pundi? Panjenengan menapa mboten kundur wonten negari Mandura? Aku kudu nglakoni tapa nganti sak patiku sesuk Pragoto. Wah, lah pripun? Oh. Oh, sinuwun. Ora kok kados mengkaten. Panku nggih. Aja ning sisa. Kabeh Bondo Mandura domna dening para kawula sanegara Mandura. Nggih, nyuwun pamit. Nawon dherekaken sugeng tindak paduka. Mugi-mugi sami-sami pikantuk pepadang. Wis Baliya Pragoto ngestaken rawuh. Smobang dina gumanti sasi gumanti taun nalika semanten wis lumampah perang ageng Bratayuda jaya binangun Kurawa tumpes kelor datanpa sisa klebuna teng Astina Prabu Duryudana ugi gugur madyaning rana Madyalaga
Pandhawa boyong wonten negaring Astina. Nalika semanten nata Prabu Puntadewa sigra madheg nalendra jejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya. Anyareng ing punang Jabang Bayi turasing sawarga Raden Abimanyu nenggih Raden Paripurna ya Raden Parikesit. Sang Nata Prabu Kalimataya sigra lengser keprabon. Sing ciptosi ngraman wonten negaring Astina geger walik watu negaring Astina kocap ing mapan wonten ing pertapan Cemara Sewu. Gunjang kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Joko wonten dawuh Wong Penemban ya prayoga Nastiyaka inggih ngestakaken dawuh bocah yen dak sawang umurmu durung sepiro kowe sowan ana ing ngarsaning Penemban Curiganata. Wigatine apa lan kowe kuwi sapa? Nggih. Nyuwun pangapunten Eyang, kula ingkang sowan. Lho, Gusik. Lah kok dadi kowe nyelok aku Eyang kuwi ketemu pirang perkara? Kula nyuwun pangapunten kula menika nyuwun pangapunten. Kula menika wayah paduka. Kula menika putranipun satriya ing nembe kemawon panjenengan ngendikaaken. Lho, satriya sing lagi wae tak kandhake sapa? Kula menika putranipun nuwun sewu. Kanjeng Rama sawarga Raden Samba. Kula menika pun Dwara. Kula menika wayah paduka. Lho, anake Samba we inggih wah dalah kuku. Wah, ketemu putuku dhewe. Samba wis mati suwe banget nalika perang Gojalisota. Lah saiki wis puputu semene gedene, putuku wis semene gedene. Inggih Kanjeng Hyang. Wis jenengmu mau sapa? Kula pun Dwara. Dwara inggih kasinggihan mekaten. Ingkang dados nalendra wonten negaring Astina menika sakmangke kadang kula pun Yayi Prabu Parikesit. Lho. Parikesit inggih kasinggihan mekaten. Lah Yayi Prabu Darmakusuma inggih sampun boten wonten. Bratayuda wis kelakon. Sampun kelampah. Sing menang endi? Ingkang menang Pandhawa karo Yayi Prabu Kresna wis ora ana. Sampun boten. Aku kok dhewe nek donya iki piye? Kresna. Wah, lho ati aku. Wah, kok jebul aku ora weruh donya. Pirang-pirang puluh taun suwe. Parikesit Ngastina ketekan parang muka nalindring Traju Trisna Prabu Siaji. Ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Miturut ngendikanipun Yayi Prabu Parikesit kedah nyuwun pambiyantunipun paduka Kanjeng Hyang Curiganata ing Grojogan Sewu. Mila babagan perkawis menika monggo laturi paring dawuh. Kanjeng Hyang kula aturi rawuh wonten ing negaring Astina mangrurah satru murka. Toko wonten dawuh majune. Inggih. Kowe arep ngapusi karo aku ping pira? Kowe arep ngapusi karo aku ping pira? Bola-bali kowe tak takoni, bola-bali kowe tak takoni Bratayuda wis dadi apa durung? Kowe pradesan sing padha rompal kaprapal. Ning tinemune kabeh mau pancen jebul sisa-sisaning perang Bratayuda. Pancen kabeh mau sisa-sisaning perang Bratayuda. Kowe ngapusi karo makmu gedhe, kowe ngapusi karo wong tuamu, kowe iblis, kowe Setyaka. Kresna kowe kok mentala ninggal karo aku. Wis Siaji ayo amuk iki
Iki Begawan Curikanata Wesiaji. Napase melar mingkus maju ning pabaratan lek nomripanmu ganten agapamu Tilasnata Mandura aku Prabu Baladewa pandhita ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu aku Resi Curikanata kowe wis aji kowe wis aji iya dasar Kemaranyata turasing setija iya dasar Kemaranyata aku karo eyangmu Gething karo anake Gething karo putune aku ya Gething. Wah, aku kowe. Iya. Iya. Aduh. Amo. Ayo, amo. Mati. Anggro sesumbar Klindo bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup Strayoli binatang menungso rata tangan panur manik jajalana terusuk tandamu rusuh ha aduh aku kaya iso radek enom biyen to bengoe kok rasane kaya wis mengkis mati dening aku mati. Matikan mati we wadah waduh untukku jiglo mati we musuh Baladewa ora bakal njaluk banyu legane ngatiku parat ing kayangan kaget napa Mandura wadah ing Sanggya para Pandhawa sigra dawuh kelan Sanghyang Bathara Baya nyipta mendhong kangen danu tumiyong dadi peteng dedeg bres jawah bres nalika semanten rambatan Sang Baladewa kepengin nuwal saka toya jawah nyiram dhateng sayanipun nata ing Mandura Prabu Baladewa Baladewa ya Sang Curikanata saya katingal alum saliraning Sang Baladewa keparenging jawata kaya wis telas tulising Tilasnata Mandura miwah pandhita ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu kaya wis purna kewajibane nggih wonten ing kasedan jati